dahsu wayangan ning gendeng iki dadi closingan penutup jadwal ana ing wulan Juni. Oh, wulan Juni kanca-kanca Astabrata ya. Kuwi ya kuwi nutupe wayangan wulan Juni iki ana ing gendeng. Oh ya. Sesuk wis jadwale sesuk ya wayangan neh nang Laladan Nganjuk ya kuwi kang Talang Rejoso ya. Besok buka sasi Juli ya. Muga-muga kanca-kanca tansah ginanjar kesehatan lan kekuatan. Amin. Kekuatan iman dan takwa. Iya. Lanjut Mas. sanadyan namung sepilo nambani sing kepareng ya kuwi ngarirani langgame anu nduk Yovika tak aturi jumeneng luwih dhisik Dik. Teluk teluk yo. Listiarisma. Selamat malam Mas Gilang Akbar wassalam. Syahalam wassalam. Ini positif. Ayo. Panjenengan nek ora kleru ya sudah kedua kalinya ikut Astabrata neng Laladan Geneng sini ya Duk ya. Nggih, alhamdulillah sampun kaping kali. Alhamdulillah. Awal tahun yang lalu pentas ono ing dusun Genengi sampeyan lagi-lagi melok Astabrata. Maksudnya baru-baru ikut Mas Akbar. Betul. Ya. Mula doa dan pujian terbaik apa Yovika untuk warga masyarakat dusun Geneng yang sedang melaksanakan kuwi bersih dusun no? Nggih, kula nderek ndongake nggih Mas. Desa Tarokan nggih. Dusun Geneng. Geneng nggih, mugi-mugi dados dusun ingkang pinaringan ayem, tentrem, jemjem, permanem. Amin. Pinaringan rezeki ingkang boten loka keperongan malah kebak. Amin. Bakale bako boten malah rubuh. Nggih ngoten niku Mas. Iya, amin. Amin. Yo, saiki atur panglipur salam mukadimah permintaane muni nggih menika angen pene ya no. Nggih. Alon-alon mlampon kelakon sareh-sareh waton pikoleh. Coba nyicipi swaramu ta ayu. Ya, adeke. Aku ngempeni petamu
uga disiarne langsung lho Nduk nang antar YouTube. Nggih. Heeh, dadi ake angenteni iki ya sing nyuwun, sing nembang ya kudu panjenenganmu. Oh, ngoten Mas. Iya, heeh. Dadi panjenengan kuwi diakui apa tidak dan sinden-sinden lainnya kuwi ning Aswabata sudah menjadi sorotan publik. Oh, jadi penggemare Presiden Aswabata ono dewi-dewi. Nah, sesuai kelangenane. Oh, ono sing gandrung karo Yopika. Ono sing gandrung karo mamane Ranger. Ono sing gandrung karo Pesek. Iya. Jadi senengane dewi-dewi lah ini yang nyuwun angenteni mencintai panjenengan. Alhamdulillah. Ya, jajal lanjut coba kayak apa? Gledang,
ngaturaké langgam ngenteni unjuk ya kuwi ingkang request kanca-kanca dulur-dulur FMA mugi saged dados karenan ing penggali iya iki akeh permintaan pesan sing masuk ngono ya mana diwaca siji mboko siji kaben lega kang dadi penggalihe ya iya Mas pakai dawuh Assalamualaikum Mas Dalang Akbar kula Bunda Angel Heaven pembina FMA titip salam kagem keluarga besar FMA fan militan Astabrata yang di live streaming semoga semuanya sehat-sehat sehingga bisa mengawal Astabrata dari Bedol Kayon sampai Tancap Kayon mugi-mugi Astabrata dan terus sedaya sehat selalu amin ya rabbal alamin ngono Bunda Angel Heaven iki saka Mancanegara ngono saka Mancanegara ya ana meneh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Akbar mangke dalu menawi wonten wekdal menawi wonten pamundutan saking kula kagem sinden Mbak Ranger ya requestnya nyuwun jenengan glatik glinding ngaten nggih Pak Dalak matur nuwun saking Pak Uka Wibowo nyuwun Mbak Ranger monggo goro-goro ya no glatik glinding ya ana meneh ana sugeng dalu Mas Akbar badhe nyuwun lagu Megah Tresna kalih Tinatu 2 lagu menika kula kintunaken kagem sedaya penggemar Astabrata saking kula Jabrik Wahyu matur nuwun Buya ana meneh derek monitor saking griya Mas mugi lancar ngantos paripurna saking Mas Ruki Pace nganjuk uga monitor ana meneh iki terakhir Assalamualaikum Mas Akbar niki kula Mbak Masik saking Geneng salam kagem Mak Rin yo Mbah Nyami Umhar yo lan sedaya keluarga mawon Mas Akbar mangke nyuwun tetembangan sing enten tak sawang niku nggih Mas ngapunten kula mboten ngertos judule lha iki lho pokoke sing cakepane nek tak sawang matur nuwun ingkang kathah saderenge boya monggo dipinangani ya saiki dia makon kecanjak gremet matone slamet iya iki selain nganti ya kuwi mbak-mbak dan adik-adik Suwarawati Pesinden Astabrata juga ada potensi lokal sinden tambahan sing mijil saka dusun Geneng Tarokan kene Pak insyaallah iya sing ana 3 ketoke tambahane ana 3 ya sing didhisikne aku njaluk sing cilik dhewe kaya benik tek lho ya jajal ngadeg ya lho Cahayu ketoprak sesek yuk cilik klambine abang branang kok kaduan kaya madu mongso. Sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu. Wes suarane kaya Sri Mas. Selamat malam Wong Ayu. Nuwun sewu, namanya siapa, Nduk? Namanya Sekar Kirana. Sekar Kirana. Rumahnya asli dari mana lo? Dari Kabupaten Kediri, Kecamatan Grogol, desanya Kalipang. Kalipang. Adoh apa ora kok kene wo? Jauh
panjenengan saat ini kelas pinten kok ketok masih imut-imut. Kula kelas 6 SD badhe teng SMP. Wah, ya Allah. Nyuwun sewu nggih. Orang tuanya itu juga orang seni boten. Boten. Bapaknya pengerawit boten. Boten. Seniman Boten. dalang. Boten. Apa tukang campur sari? Boten. Lah kok iso jenengan dadi belajar nyiden kok kayak kowe anake tanggamu. Lah bapaknya itu apa? Bekerja sebagai apa? Sadean. Oh, jualan. Sing disade apa, Bu? Sambal tumpang. Ayo. Nah iki numpangi mbokmu. Yo, siapa nama panggilannya siapa? Berarti Sekar. Sekar itu artinya bu. Benar. Ya paham ngono kok saiki sampean belajar nyinen udah lama apa belum? Dari kelas berapa? Dari kelas 5. 5. Belajar dari siapa? Di sekolahan atau privat? Belajar sendiri. Oh, belajar sendiri. Ya jar, ki arep ngatur nih apa? Coba suarane panjenengan Cahayu. Badhe nembang ngimpi. Oh, ngimpi. Dibawani ora, Bu? Nggih, bawa. Bawa nggih Pak Dalang. Nggih. Anake bakul tumpang. Nyuwun sewu bapake jenengan asmane sinten? Pak Eko. Oh, Pak anake Eko. Nggih. Nyuwun sewu mengke nek bar nembang disangoni Mas Akbar kurun apa mboten? Nggak bisa ngani kurang. Nek disangoni tapi aja mbokekne Eko lho ya. Disimpen di ditabung. Mau ditabung. Ini jajal dicipi suaramu loh. Bawa sih. Belum ya? Masih kecil loh ya. Bisa aja kalau udah besar.
ibu juga menjual sambal tumpang. Yes. Oh, jadi bapak sama ibu tumpang-tumpangan. Maksudnya itu sama-sama ya? Ya. Oh ya. Kalau udah pulang gimana? Kalau jualan gimana tumpangnya itu? Aku pengen ngerasain tumpangnya ibumu. Ya udah, gimana serius ini mas? Hah? Tempatnya kok. Tempatnya? Oh, Tempatnya kok? Di mana? pasar. Oh, pasar mana kok? Pasar Geringging. Oh, di dalam pasar ya? Pinggirannya pasar. Oh iya. Yo, terus no. Ngomber gagasan satamakin Tadi bapak ibu ikut semua ya bu ya? Yeah. Alhamdulillah berkahi sampean. Semoga apa yang dicita-citakan oleh sampean bisa terpenuhi, bisa tercapai. Amin. Ayo, langgapi bisa nggih? Yeah. Ayo. teman-teman yang nabuh gamelan Astabrata ganteng-ganteng nggak orangnya? Ganteng deh. Ganteng kan orang? Ganteng. Jujur loh, yang ini semua ini menurut sampean di Sekar itu yang paling ganteng yang mana? Yang nabuh apa? Yang nabuh gendang. Wah. Yang nabuh gendang itu ya? Itu paling cakep ya? Iya. Yang naik di siji. Ya wis ngomong ganteng banget. Terus selanjutnya.
Cita-citanya jadi apa? Mau jadi sinetron terkenal. Benar, soalnya sepuluh maling, loh. Siden yang Kenal. kenal, amin. Ya jangan bosan belajar. Kamu mau kemana? Jadi mau samu. Iya. Ya itu tak ngoni. Ini sidane sing ngoni bukan saya. Yang ngoni bukan Mas Akbar tapi warga dene. Wong aku yo nomor rezeki tak mriki tak baleni teng jenengan. Ya, matur suwun nggih untuk warga dan mriki. Ya. Makasih lah Mas Akbar enggak? Ya, makasih Mas Akbar. Aku minta doanya, doakan yang baik-baik dan semoga Mas Akbar beneran. Semoga Mas Akbar panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. diberi job yang banyak. Amin. Ya. Kamu 50 sama 100 pilih mana? Sembarang. Oh, ya, nggak apa-apa malah kecil ya ditabung ya, ya. Makasih. Nah, Dan suaranya kayak kucing kawin. Makasih ya sama-sama Duk. Sekar sudah menembang. Oh ya, sing saka tarokan kene, uga saka tarokan kene. Iya, luar biasa ya. Diselingi karo sinden-sinden Astabrata. Oh, diselingi. Monggo. Nek sinden Astabrata terus selanjutnya sinden-sinden kok potensi lokal dari tarokan sini lagi. Oh, ngono ya, Pak. Sapa sing arep jumeneng? Aku kepengin Mbak Sri Pesek Wahyuni. Oh iya. Jumeneng ing pepanggungan. Sepote coba kaya apa ta? Ya. Wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. ini selamat malam. Ya. Kok yo terak-terak karo sekar gitu. Nggih, wilujeng dalu. Wingi habis bulan madu ya, Nduk ya. Ijel leres, Mas. Pargo geneng menika sinden kula Mbak Sri Wahyuni, Mbak Sri Pesek menika manten anyar. Nggih, leres sama nika. Wingi bubar bulan madu kemana, Bu? Ya enggak kemana-mana toh. Loh katanya dirimu. Oh iya. Sekarang aku lagi ngedeng. Loh. Mbok ya mbok kira apane sih ning Wah, ndi? enak ya. Oh, saya bulan madunya di Bali ya. Oh di Bali. Iya dong, 5 hari di Bali gitu loh. Kalau di Bali itu ngapain aja?
Lapo ae ning Bali kok. Bersenang-senang. Oh, bersenang-senang. Iya. Maksudnya itu kamu itu aku nak karo. Aku dulu rabi. Kok jenenge bulan madu? Emangnya bulan madu itu kegiatannya ngapain aja di Bali itu? Oh, kegiatannya. Kegiatannya apa aja di Bali itu apa? Tidur, makan, foto-foto. Nek ngono aku yo bulan madu bendino lho. Oh iya, aku yo tidur. tapi enak sing beda. Aku yo tidur, makan, foto-foto yo bendino. Tapi ini beda. Jadi nek tidur ki kayak enak anu suasana yang berbeda gitu. Oh. Biasanya kan tidur sendiri, sekarang sama suami, ya toh. Berarti bobok sendiri kalau bobok sama suami itu Beda. kenikmatannya sudah berbeda. Oh, sangat nikmat sekali. Ya. Berarti saking nikmate kaya wong ngemut madu. Berarti Oh iya, bulan madu, ngemot madu. Ya. Nek Bali yang ngemut madu, Dok. Boten Mas lebih sariawan. Kuwi kan temen-temen ya. Kalau kata sari apa nih, Dok? Lah iya Mas kena keno saurunge bulan madu beda. Gimana itu dulu si isek bingung. Nembang. Ada permintaan seriuning. Seriuning. Dibalani. Saya balani dari Mas Vektor. Ya. Mas Vektor di sini naik serampat jogetan pertama yang ngomong kalem gak sering joget, yang kedua Vektor iramane rada keras. Iso wis bulan madu ora iso joget. Mas, diurung iso teman-teman. Iya. Apa lo dhewe yang nanya kakakmu ya. Kamu mate. Ayo. Sri, aku mau tanya sama kamu. Nggih. Kowe iki nari to, kira-kira kowe enak lho kowe. Enak ya Mas. Lah kok sing kowe iki nari tangane mbok ning dhuwur kok tanganmu ngupet. Lah sing iso buat durung ngene Mas. Maksudnya kok tanganmu nepasi ngisor. Kowe kok Enak sing iso ora sing dhuwur. nepasi ngisor kudu polalur. Kudu tak ubahno ya. Yo pengen iki digayane wong berarti manten Mas. Oh. Sampai ora ngrasake dadi aku. Ngono lho. Tapi Mbak Sri itu setelah menjadi mantan itu ada satu nilai plus kelebihan. Apa? Macam jogetnya semakin baik. Semakin baik, semakin Mau mewah. nak kira mau kalem, Sri sing joget, kira mau banter jenengan aku. Saiki ganti kesannya dibalik. Lah, bilangana sing kalem jenengan Sri, kalau bagi sing banter Sri. Ya. Ya terang tuh. Kalau
yo. Maksudnya ini gerakan yang Bali lah. Kemudian Apa itu? Mata nakal mesti gogrok ini. Masa sini astagfirullahaladzim. Emang kayak ada. Kalau masih nakal yo. Yo, Ya. Mas Victor bawaannya apa ya? Kalau bagus. Oke. Yo, Sri Huning ya. Sri Huning karya besar Ki Haji Suprosodo. Ya, mangga. Gandrungan aku Mas. Oh, baru kita gandring. Iya. Ya. Sing ngebut pak lawan putri. Enggak Mas rangkulan aku toh Mas. Rangkulan. Di kok tekan tangane. Rangkulan. Yo coba pada bojo. Besok. Ya Yo beda. gajuke semono. Lah yo. Aku nek salah gue. Paksa menawa nek molor. Lah. Kolor, kolor. Ya. Curah itu. Sri Huning Mustika Tubaran putra Kanjeng Sira Lawe. Yo, gila. Rembes kabeh lho, padahal. Dok prakung Bojonegoro. Kleru. Aduh. Dok prakung Bojonegoro. Bela bela kaya Tanurung Sri Huning gugur dadi kusumane Sampai kata bawaannya masak Oke, dijoget ya. Oke, tayoke Mas. Buka telur nggak sering mesek? Ya. Coba kayak apa? Sri Huning Sri Huning ugi ngatur ingkang memonitor komentar Asta Brata Media mugi saged dados jampi saya bobo kesel. Nah, lanjutnya Sri. Iya, pasti Pak ada sing nyempel. Nyempel. Wah, masalah. Ya cilik aja ngomong
umuran karo Sekar ngono lho. Heeh, sak umuran kan no. Lah ya, gak boleh nakal. Ya. Bumpian, Semangat. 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 Bener keringet gawat. Keringet apa keringet? Kok keringetan terus to, Mas? Hah? Apa keringetan Aku terus apa? milih-milih lagi sama wes. Kok ambek kok tetep. Ternyata kowe ini. Oh, Kok bagus. bisa apa mak? Ngono. Wis. Ayo. Lanjut nih. Ya. Luar biasa, luar biasa performa dan semangate Mbak Sri Wahyuni Pesek. Ya asli saka Nganjuk, putra daerah Nganjuk. Bojone tuk Wonogiri ya kancaku nalika jaman kuliah bojone. Iya. Sinden Astabrata wis saiki selingi meneh. Sing saka tarokan ngene ya ketoke wis tau ketemu tahun lalu ning rada lali ya berdua langsung berdiri bersama saja. Oh iya sepoti Kak, sepoti yuk. Bocil, yo masih kecil, yo nek iki yo insyaallah wis tukul no. Kepanene. Assalamualaikum Wilujeng Dalu wong ayu. Nggih, waalaikumsalam Wilujeng Dalu. Tahun lalu juga ikut Mas ya? Nggih. Namanya siapa, Bu?
sudah ada Sinta. Nek tapi kamu ini Sinta ini namanya. Oh, iya. Nek kamu nama lengkapnya Yosinta siapa? Yosinta gitu ya. Yosita Ramadhani. Yosinta Ramadhani. Ramadhani. Iya. Ya, luar biasa. Tahun lalu juga ikut Mas Akbar, tapi saya ini harus berapa Bu sebenarnya nih? Saat niki kelas kali SMK. Oh, SMK ini wis ibaratnya wis koyo PTI ngabar. Itu satu letik sama itu. Ya. Boten. Oh, betul sak kata betul nggih. Boten. Dengan mundur yang itu maju. Ya. Nah, sini maju. Apa sini? Nah, ini aja. Wilujeng dalu selamat malam. Nggih, wilujeng dalu Pak Dan. Itu Yosinta, kalau kamu siapa? Asia Ramadhani. Adalah siapa? Asil. Azir. Iya. Azir. Bukan orang Jawa? Orang Jawa sini. Oh, orang Jawa ya. Bapak ibu juga orang Jawa? Jawa semua. Namanya Azir itu apa? Azir. Asil. Itu artinya apa? Tahu nggak? Katanya kalau lahirnya subuh. Iya, maksudnya kok. Salatu gitu. Oh, masya Allah. Jadi Nggih. pas subuh ini nek ada nek tambahnya as-sholatu khairum minan naum. Nggih. Akhirnya jenenge Azir. Ya. So aku nek duwe anak kok ragil, anak terakhir tak jenenge Arab. Pripun? Sadaqallah uladi. Azir kelas berapa Bu? Nembe lulus SMK. Oh sudah lulus. Kuliah boten. Dereng ngertos. Oh jadi belum ya ngelaran Belum. saya itu. Tapi katanya tadi sudah sering tanggapan Tambur Sari. Nggih, Rumah. Tunggu sinten. Tumo Trisno Budoyo. Wah. Niki sing Pak Trisno. Bapak Sutrisno. Sering penuh pengibat anak buah ini. Dereng. Dereng nanti terus. Dereng ngaku itu gawan gua dari ngomong. Dereng nanti kepanggil ini. Dereng. Oh, Nembe niki. Iya. Tapi nggak ada gambaran kok kuliah di Solo gitu. Dereng dan. Oh belum ada. Oh bisa. Ya. Do Asya karo do Yosinta. Yosinta. Panjenengan niku mukanya sudah cantik. Kali berlatih ibaratnya kali ngelancarne kan. Nggih. Ya. Wis ajar mental. Arep nembang apa sing kira-kira berdua kompak gitu aja. Nembang Kusumaning Yati. Oke, senangku itu. Kok yo ro senangku. Saya dia lebih. Kusuman ning ati gitu loh. Yo, Mas Tris. Kusuman ning ati bersama Yosinta dan Hazel. Ya, ya.
Meno. Oh iya. Ngene ya, nih mau buat beli jajan ya. Wis gede tapi jajan. Ini asa. Oh iya Pak Dalang. Matur sembah nuwun. Bilang apa? Matur suwun. Nggih. Iki mangke kula laminate nggih. Lho kok iso? Lah nggih to. Yo, ora apa-apa kok ana apa-apa. Apa kuwi? Hah? Oh iya nanti. Apa itu sama Ase sama Yosita, pesan saya ya jangan lumuk untuk seramung. Nggih. Tahu tak seramung? Seramung. Nggih. Seramung karo teman-teman. Nek kapinujon Yosita dan Ase longgar gak apa-apa main-main ke sanggar ke rumah Mas Akbar gak apa-apa. Nggih. Main ke sanggar Sahabatan gak apa-apa ya. Karena sebenarnya itu harus butuh latihan satu, latihan mental, dan yang terpenting itu untuk suaranya bisa los itu yang terpenting kalau di Sahabatan itu latihan itu nafas buatan. Mbak Aul, Mbak Renjel, Mbak Sinta. Ayo, berdiri bersama-sama bertiga. Yo. Yo, semuanya dong. Yo. Ini diantarin Pak Lim Mas. Oh iya. Karena ini masuk satpam. Ini saudaramu apa itu temanmu Sri Pesa itu sudah nikah. Iya. Mbak Aul mau nikah. Kamu jangan susu ya? Enggak, aku nggak kesusu, aku menunggu siapa ya? Oh, menunggu siapa? Pokoknya jangan kesusu. Enggak, aku tidak. Dipesankan mental, finansial, materi, gitu. Betul. Sampai tak iman-iman. Nyapa? Ya maksud iki ojo nganti entuk wong lanang sak-sake. Oh, itu dia Mas ya. Kudu tanggung jawab. Iya, sampean. Yo, bertiga apa? Bukan rundingan. Apa sing kompak apa? Yo, bertiga. Ayo, Lu menurut Mau nonton tamu berita nggih. apa itu? Megah Tresno. Megah Tresno. Oke, siap. Bertiga. Oke, Megah Tresno. Iki nek ora kleruan yo karyane Pak Jokritan. Ya. Yo, Megah Tresno. Coba kayak apa? Ya. Mangga Mas Tris. Astagfirullah.
kripik gedang kripik telo sithik edang matone rata ayo mengko perkara tetembangan kang sarta gegojekan bisa disambung ana ing patet sanga sisih goro-goro mangkono ya mak ditutuke lakone permintaan lakone ganjaran wis anggeni ngono ya muga-muga lakon sing becik iso kanggo angsara kabecikan angsara katentreman mewah angsara karahayon sarana dusun geneng angka nugraha saka Gusti ingkang Maha Rasa ya no amin tak dereke mak ayo